Sekar Marasiki Kumanyuteng Tias Boyoto Kumanyuteng Tias Boyoto Jatuh Romo Tapi pasang kelima tapi sinambut tringkil dino tinebih nomring lasaring betul nyun pangapunten Duh Rama Prabu benih kalian pradatan nimbali ingkang putra pring Mandura pariketa gandeng astukan Bapa Peremban Durna bloko ing semu kados wonten wigatos menawi kula tingali kanthi permati saking kita praja wangunan boten ngujiwani para mung tani anggenipun nandur wiji wedi dadi tinandur thukul sinebar wiji dadi sarta bilih mandalaka boten kekirangan sandang dalabuga benten agami benten kapitadosanipun ning nyatanipun rukun para kawula tansah sayeng seka praja anggenipun ngangkat dhateng karyaning praja kok ketinggalipun panjenenganipun Wewati Rama enggal dipun medharaken menapa ajri kawiyak kawedharing kathah saged sapa jagung natur netra dhateng ingkang putra kula nulungaken